Dek. Sarapan ilang kabeh. Napa dereng diwedani niku wau? Napa dereng diwedani? Wis. Sampun jajal. Mulai melonyo kabeh jalan-jalan. Lali kita iya. Wis yo monggo Pak Data. Lilir Pak Ji. Nggih sugeng tindak Pak Edi, Pak Mur, kali Ibu. Pak Basis mangke mawon Pak Basis nggih. Ya. Mbak Tutut mbok nyawer. Iki lho anake ning kene mosok ora disawer to, Bubu. Oh iya. Matur suwun kagem kanca-kanca live streaming, Nduk. Nggih, niki wau streaming saking Barata FM nggih, Pak. Heeh, sing wonten dalem mesti mirangne kaya. Nggih. Niki wau wonten ingkang pun mantau kok. Mosok sapa? Ibu guru. Ya, oke, lanjut ke. Iki piye? Wedange pae terus teko ta iki, Saja jen. Weh. Oh. Pak Mesran mangapunten nggih, digawe anjene iki mengkasine, digawe kok. Nggih. Ini ki anu. Iya, versi baru. Variasi. Versi baru. Nggih. Rasa habang Pak Doto, tenang ya. Pak Gun, siap. Siap. Ya. Salah meneh potong 200. Bar kira mulai. Ya. Nduk. Mugi antuk berkah.
lho Kang. Kok ya lali karo diingi. Lah nggih to. Ora mesakne gurune. Bu Darmi, Ibu Karmi lho mirengne kok macem-macem kok ya. Guru seni jelas ini ya. Nggih. Lah iya. Padahal wingi iki latihan rong dina rong bengi ora nglebas. Iya lah. Ya. Jadi wis diwedangi, ya sik ngantuk. Terus mangga ya, lanjutke. Andika Nduk dia, jen yo ngene iki.